يسمى مشكلة الدنيا سجد مشكورين يسمى يسوسيت زيتي يسمى خمسة يسمى بسيطي وصل إلى حاجة عفا صدق وصل جميع مشاكلنا ومشكلنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نستعين Bismillahirrahmanirrahim. Wa amar roja lan anapun utawi roja arep-arep. Fa inama ilzamu kang bestine mongko kang bestine ilzamu wajib. Ka isira apa istisaruhu apa ngrasa roja di amro ini krana rong perkara. Adu matawi salah sijine amro ini kulil basi krana nangake ala taat ing atas kula taat. Wadhalika dan mengkono-mengkono basi ala ta'at iku anal khaira saat temani kefakusan iku sakirun akbot wasyaitonu lan utawi setan anhu saking khair iku zajirun nyeka wal hawa utawi hawa nafsu ila titihi maring lelawane khair iku daen ngaja wahalu ahli goflati lan utawi tingke ahline lali min amatil khalqi halis saking umume makhluk fin nafsi ing dalam nafsu muntabiun iku dadi watak musyahadun tur dan tingali wasawabu halite kanjran nanti yutlabu kang den supri apa sawab fitatik lan taat anil aini saking lipat iku kok iku gaib ora ketok wa amatul wusuli utawi mongsone tumeka ilai man khair bima ing dalam barang yang sibukan nyono sapa ku ing ma faidun iku atuh wa ida kana nekane ana wal halu tingkah iku lah hadil halati ngatasi tingkah walatan bae sumangka ora dadi tang awa nafsu nafsul khair wa bagus ora targulan ora demen apa nafsu fihi ing dalam khair hakau ing hakil khair ora tahtazuran ora obah-obah apa nafsu lan maring khair ila angin fi amrin kang perkara iku bilu kang banding amrin kula hadil mawani ing sakabehane iki perkara kang nikah wa isawilan madani apa amrin ha ing hadil mawani bal yasifu nambai utawa tambah apa amr ala ngatos hadil mawani padahal kata mungkono wadalikal amru lan mungkono perkara huwa ya dalikal amru iku arjau angen arab al-qawi kang kuat fi rahmatillah dalam walasi Allah. Wa targhibu lan demenake al-balighu kang banget kang katep husni sawabi ing dalam baguse ganjarane Allah wa karim ajrihi lan agunge ganjarane Allah. Walaqad qala lan teman-teman yatine teman-teman dawuh sapa sayyiduna sapa guru kita rahimahu muga-muga langsung sayyiduna sallallahu al-husnu utawi susah iku yamna unyeka wasno anita ami saking panganan wal khaufu lan utawi wedi iku yamna unyeka khauf minadun saking pira-pira dosa waraja ta roja arep-arep ibu iku ngwatake apa roja lan taat ing atas taat wa dzikru utawi eling mati iku yuzah itu ngedengap ke apa dirumah fil fudul ing dalam lalu ya wasan loro iku li hawina trabun yento gampang iki sapa alai kang atas sira iki malah syahada iki ing nyangga pira-pira kangelan arwah sepatilan tegese keabotan walam lan pro sapa sira anaman ing ketemu wong arep kang ngerti soman wa ing barang ya lugu kang soman ing maha namung kok enteng kang tesiman apa barang ya dulu kang mari sapa man pemalan utus sapa nek utawa bagus lan mari man kurse siji ora ora soal ing dalam saya hakoro bupati iklan sak nyatane demen saya ita malam mengkona bakalan musuhan sidata ing kangelane sek walami badan Allah bersama berdasarkan sarang elkon ketemu soman min mati saking matine man mimuk nati saking biayane sek oman te sapa nunggu ahabba iku musuhan hati nung siji aku mahabati kelawan sak nyatane demene ahabba mongko demen soman aidon halimane ihtimal ihdatihi ai adan halimane koy ahadan ihtimalam hinatihi ing nyangka cobane ahadan hatta inahu
sehingga saat temene wong tajidu ini kono sapa pitik kalem nanti kan mungkin coba durukan ing pira-pira macem minala dari saking kaenaan ala tara ana ta ora weruh sapa sira mustarar asali ing kang ngunduh mati layu bali orang hali orang kudu bisa mustar bi las ilnah dati kelawan nahdi kelawan entupi tawon lima krana barang tataker kang eling sapa mustar min halawatil asali saking legine madu wal ajiru utahe wong kang buruh iku lae orang meduli sapa ajir bi irtiko isulami klan munggah Pilih Islam kan munggah ondo atau pilih kang dawa ma'al hablis al himli terus tentang kawan asal kang abot turun ing dalam